Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwase wlesaning Gusti ingkang mababar kabagyan, katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa asarira dumateng panjenengan sedaya saha kulawargane sagung dumadi. Nuwun dumateng para alim ulama ingkang kanggung rodeng sagung fatwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang taat pinundi-pundi. Menjih ingkang mulya panjenengan Bapak Kali saha Ibu Sumarni minangka ingkang hamengkugati. Boten kata lumpen dumateng para kadang sedaya saking keluarga sandiwara barungan waringin budaya. Ingkang mijil saking tlatah Undaan Lor Gang 11, Kecamatan Undaan, Kabupaten Kudus. Yang dipun pangarsaning panjenenganipun Adimas Adit Saputra, dipun kula wentah panjenenganipun Ibu Rumina. Ugi para lenggah para pamirsa kakung semawana putri minggahing sang tamu ingkang kanggung winantu syukur rahayu. Alhamdulillah ing titik kalenggan pargian dalu punika saged nyawiji maneng ayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul khitan putra saking panjenengan hamengkugati nuninggih Nak Mas Bagus Muhammad Alvin Kurniawan ingkang sampun kalapahan khitan nggih Pak nggih leres nggih. Mugi pinaringan inggal dangan wangsul malih wonten dampar piwulangan dadosaken putra ingkang soleh kabekti tiyang sepuh kami lan hubungan tumrap nusa bangsanipun. Duh wong ayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara alah kringete kok sakit to aku nek mirsani panjenengan. Lah mesakno ya ora kok tisu. Apa tak lapi jandekku wae? Aja nek keduren kae lho ana alik. Apa to awakku dhewe Tak ewangi apa dhewe? Nek wis jumeneng wong loro mbok direwangi. Oh ngono. Dadi nek dingeti kae ya katon rukun. Ya jenenge wong gandrung ngono biasane iki keplok kudu tangan loro ya. Kaya mangkono nek tepok ngene-ngene ra kanginan. Duh dewa Jawa sana mrengawa Jane iki welas apa kang dadi sediamu to? Jane aku ya welas kok, Kang. Sampeyan nyambut gawe ket sore durung leren. Nganti gembrobyos ngene. Aku nek ora digandrung ya ora gelem metu. Kaya mangkono wis abot-abote digeret karo bulu minang. Iya, iya. Besok kapan kasembatan jejer lan wong ayu pemonirana kodok
tanpa prau sacara ing Jalatri nyidam sari monggo Kang Mas. tasih sinaringan waringin gitu ya. Dumateng munggah para wabar Kagum Semawana Putri sinaringan waringin muda yang ditinggalkan parkian talumuri mangayu bagya wonten ati joro tasamuran walimatul kita Monggo sepupuhe mbaan Mas Kang Mas Salim rawuh Mbak Wati aku kumbani dasari apa masih renung mati wong bagus aku kan bakal liwati sinaksan lintange lukus semono janji prasetya ning ati tansah kuman keleng netra rinoso karoso rasane driya Raya kalingana sukeran samudra larainan memanisi aduh dadi ati sakwase nalikanira ing dalu ati iku lam-lam mencira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai lintange maku padatan saben ana prejak kang ganter-ganter ki arep ana tamu lho Kak Ki. Kaya mangkono coba dirantu sawetara amrih terwajib. Kok ngono wae pancen arep ana tamu kang tumeka ning kelompok kene Kak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasunyatan ini yen ta iki dina ana tamu tumuju sakjroning rompoe awak iki sajak ora kaijenan kapara sak keluarga. Bakal tak perbu amrih terwa cepengan dadi wigatine. Nuwun sewu pupuk.
Boten ateges kula tambahi kahanan pahargyan dalu punika. Kula badhe nyuwun pirsa dhumateng panjenengan sami. Panjenengan punika paring asma sinten saking tlatah pundi? Nami kula Kolis. Bapak Kolis. Desa Sambung. Oh, panjenengan paring asma Bapak Kolis saking tlatah Sambung Daan Gang 3. Terus nggih, kula pun kaki legeye dalah punika sisian kula Mimi legeye. Ibu paring asma? Kula asmanipun Jumarni. Ibu Jumarni nggih. Terus Kang putra paring asma Muhammad Alvin Kurniawan. Muhammad Alvin Kurniawan. Terus nggih. Nuwun sewu Bapak Kolisyo Ibu Jumarni. Anggenipun panjenengan saking tlatah Sambung dan tumuju sadurung rompok kula mengku wigati punapa pun. Nuwun sewu dalam talang aturun Bapak Kolis. Setunggal silaturahim kaping kalih badhe nitipke putranipun wonten kaki legeyek lani legeyek amargi kagungan cengkala untang-anting pun ruwat kaki legeyek. Nuwun sewu Bapak Tuan Ibu. Bilih anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasederekan tumrap tiyang sangun tanah Jawa Pak nggih. Nggih. Mengku wigati ingkang mangka kalih lumantar talang atur panjenengan. Bilih titikalu dengan dalu punika Bapak Kolisyo Ibu Jumarni netepi adat tanah Jawa. Gadahi putra namung sawiji, leres Kang Nandang Sukerto ontang-anting. Pun pasrahaken dumateng kula sisian kula lumantar kula nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerto putra panjenengan. Nuwun sewu Bapak Kolisyo Ibu Jumarni. Anggenipun panjenengan pasrah putra panjenengan dumateng kula sisian kula napa sampun ikhlas lair tulis ing batin. Ikhlas, Ibu nggih ikhlas, ikhlas putra panjenengan badhe kula tampi. Bapak Kolisyo Ibu Jumarni, panjenengan ampun alat ing kalih pilih putra panjenengan badhe kula rengkuh kados anak kula piyambak kapur samangke leres dadosaken putra ingkang saleh ngabekti dityak pamilan milah tumrap musa bangsanipun ing dinten punika Kalukarga Sukerto ingkang tumapan jiwa lan rabanipun putra panjenengan dadosaken putra ingkang suci boten gadah Sukerto punapa-punapa pinaringan panjang umur pantakwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Bapak Tuan Ibu. Sasampunipun panjenengan pasrah putra panjenengan dumateng kula sisian kula tasih wonten wigati ingkang dereng kawedhar napa sampun ngurakaken. Sampun ngurakaken. Sajak punika panjenengan gati-gati badhe kondur tumuju dalem suwang-suwang kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayu nirwing para. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nyelamur laku kahanan kasunyatan awak dhewe ben ora kena marang tangga teparo kowe bakal tak paring koncoran nanging ora tangga teparo kasunyatan kadang tuwa papat cacahe bakal tak wujudaken ing ngarepan Kok yang ngono kan? Bismillahirrahmanirrahim. Sophia Amarah Aluama Mutmainah. Kene siji madhep ngalor, siji loro madhep kidul. Nah, ben kena kabeh iku lho disoting. Nyoting kok weleke ngene lho. Lah piye wong golek sing rewange sing bagus ya ora ana-anane kuwi jeneng sedulure papat Sopiah Amarah Alwamah lan Mutmainah ya wujude kaya ngono. Piye? Oh, piye? Aku ya gumun wong pada kalus kae tak cipta kae mancala putra, mancala putri. Lah iki kebeneran pas elek. Lah ya kuwi, lah iku ya sekarepe kaya kono kok. Piye? Oh iya, awang bapake wae ya elek kok mesti anake ya elek. Ya ora apa-apa. Sopiah Amarah Alwamah lan kowe Mutmainah.
Yen to sekawitke badan alus tak cipta dadi badan kasar. Mergo aku njaluk guna sabiyantu kowe kabeh tak kon njogo Joko Dlagur uga dadi kanca waening legek sadurunge rompok apa sagu. Sagu. Yen sagu jaga jangan tilirwa sak kedeping nitra. Ini legek. Lah kowe nanggonku ngupati pangupaja kanggo butuhaning keluarga. Slamet anakmu tak sampeno ing pundakmu. Ning aku meling marang sliramu. Yen tono kedadian sadurunge rompok utawa bebaya sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku. Krasa jroning atiku bakal bali ana sadurunge rompok. Yen to kaya ngono kaki legeye, sewang-sewangan. Pamujine panjenengan sing tansah tasun muga-muga ora ana. Slamet legeye aku njaluk pamit. Nek sawiji tak pasrahke marang kowe sapapate yo, Ger yo.
Iki ana ing tengahing latar mau ki sedulure Papa Supya Amara Alwama lan Mutmainah tak dawuhi. Takon ngejak dedolanan adine si Joko Jlagur. Aku iki ning kene malah sepi nyenyet kaya ngene iki done ngendi iki? Supya. Loh, iki malah ngletak ning kono. Amara Alwama lan Mutmainah. Ora turu to, ijek semaur. Alah. Saiki tak takon, iya to? Kowe ora turu to? Mau tak dawuhi apa? Takon ngejak dedolanan adimu si Joko Jlagur, bener to? Wektu dina iki aku ora ngerti anakku lho. Anane mung Supya Amarah Alwama lan Mutmainah. Saiki adimu ning ngendi? Tak takoni tenanan lho iki. Iki tak takoni tenanan, wangsulan sing temenanan. Ayo lungguh. Adimu Joko Jlagur nendi? Ayo matur, ya. Ya. Nih. Sak derenge matur nih. Kapunten nggih, minal aidin wal faizin. Iki nyambut gawe tenanan iki mau ki bose wis engkei komando nek sing cepet tok malah kowe gluwean. Adimu nendi? Heeh. Iku malah ngarani wong tuwa kok budek to. Baleni. Ayo baleni. Ayo matur sing tenanan. Kiwa tengene kadang kok ana Joko Jlagur ini. Ana isak dene rompok awak dhewe. Ana kewan kang gegirisi. Kewan sak punika kawutan macan. Deyo kene nini. Kewan sak punika nadah kalau mangsa kadangku ana ateges ini. Wiwit dina iki kadangku ana Joko Jlagur murca ilang. Hatimu ilang kayak malah padha yakin lembut iki. Supya Amarah Alwama Mutmainah. Kowe kita pasrai supaya Joko adimu sawiji wae. Ning apa kowe kok ora bisa kebangetan kaget. Supya Amarah Alwama Mutmainah. Nalika semono kaki lege pasrah marang kowe sapapati supaya ngejati dolanan uga jaga keslametane adimu sawiji. Cah papat ngomong bocah siji wae kok ya ora petos kabeh. Kaki lege bali ana ing papan kene wange-wange ana nggonku golek anakmu si Joko Jlagur. Bali ana ing papan kene kaki lege. Gusti akan yo jagat. Nadang ana ing ngendi papan kuwi anakmu si Joko Jlagur. Mugi-mugi tansah pinaringan karahayon Gusti. Kaki legi. Sawise aku budal ngupati pangupaja kanggo ketuaning keluarga. Sajak semendal sumlang jroning atiku nyandung nyerimpet anggonku bali. Kaporo kasunyatan aku nyawang kadang tua papat cacahe padha. Sepisan. Liramu tawang tangis kaya mangkene. Janjane ana kedadian apa? Aku jaluk gedene pangapura panjenengan. Jalarane wektu dina iki anakmu si Joko Jlagur. Anakmu si Joko Jlagur ilang. Joko Jlagur aneh. Cerpito napa sing bakal tak tampa saka wong atuane anakmu si Joko Jlagur. Ora mung jeneng kliramu aku kok iki dina bingung kan. Bakal kang tak ucapke marang wong tuane sakno.
yen to kasunyatan gawe sesek sak ning ya kaya mangkene yen to aku Sri Kawit manti-manti marang sliramu sajak krasa sadurunge ana kedadean kaya mangkene iya ini legaye aku nglenggono yen to kabeh iki mung pacobaning saka Gusti Kang Maha Kuwasa aku njaluk candhek anggonmu tangis toto atiku munggah ning sanggar pamujan rewang-rewang ana aku anggonku budidaya baline Joko Jagorga sekal yen kaya ngono kepara wektu iki aku njaluk pametane pepungkuran masa bareng anakmu aja kedating tungone Sophia amarah halu amalan bermutmainah ora tak ambali ora tak silaki kasunyatan kowe kabeh wis mangerteni yen to kadangmu ana murca saka dampar kamandhani aku njaluk tanggung jawabmu kapore iki dina jeneng mutmainah kang duweni aji kandha pangrasa lan pangrupa aboting pundakmu dadi cucuk ing laku merga baline Joko Dlagur ora kaliya mung jeneng mutmainah kang kudu balekake ning pengarepan iya tanggung jawab baline kadangku anom Joko Dlagur aku bakal tanggung jawab. Betul. Lagi, yang jengen mutmainah anggadai. Aji kawijayan kondo pangrasa. Aku bakal ngupadi. Ana ing ngendi papan durunge kadangku anom. Yen kaya mangkono ngger kowe kabeh manu ana lagune mutmainah amrih bisa baline kadangmu kok sekawit. Kanthi pali laku enggal budhalogan. Ladalah Sophia amarah halu amah lan kowe mutmainah kowe bakal tak dangu gini iki dina tak kon luru kadangmu anom Joko Dlagur ya gene bali apara ngirit kewan kekirisi kaya mangkene janjane apa kang dadi karepan kagilege ora ana liya ya mung kewan kang gedhe gegirisi kausan macan sapunika ingkang nada kelomongso kadangku anom Joko Dlagur. Wela dalah dadi kasunyatan kewan gegirisi kang ana pengarepanku kang nidra kadangmu. Wir yen kaya mangkono ora usah kesuwen iki dina bali dadi badan halus manjing jiwa lan ragane Joko Dlagur kan. Mandek satrio tejo laksana tejane wang orang katon mludhuka krikil malang-malang lir kadya pusat tengahing marga catur tengahing prapatan yen to kasunyatan kewan grisa ning pengarepanku iki bisa tata jalma sapa kang dadi dosana mongger wong gedhe dhuwur iya tambuh marang aku tanah pulau Jawa iki ora ana loro uga ora telu ya mung sawiji aku sing genot diarani Sri Bathara Kala Glap Sayuta ya Raden Gembong Kamija sing dadi aranku balik sapa Dekur saka ngendi papan panggonanmu Welat dalah yen to kasunyatan Bathara Kala Glap Sayuta kepengin mangerteni sapa kang kumawani ngadeg ing pengarepan ora kali sepone tanah Pluwu Jawa kaki legek kang dadi peparap. Welah kalah ngiras pantes kebeneran. Kowe bisa arep karo aku. Yo ing papan kene. Aku arep nagih janji marang kowe. Nalika sejarah ing tanah Pluwu Jawa jatang pangane Sri Bathara Kala Glap Sayuta. Kaki legek ana bareng. Aning yo gini. Sakwise aku mlebu ing desa Sambung kene ana pawongan sing jenenge Bapak Kolis dalah Ibu Jumarni Bapak Kolis hang duweni putra siji cacahe Muhammad Alvin Kurniawan tanpa sanak kadang sedulur sing kena diarani bocah ontang-anting aning yo kene sakwise kagah kala mangsa ora gawe tentrem ayu sak jerone gokar baku malah kaporo gawe sangsaran sak jerone gokar baku rasane panas pedes perih
Kowe apa sebabe kagelet Dek? Dadi kasunyatan dretana sakjroning rompok ora kaliya mumpu kalgawe iki dina kasunyatan Dek goblok netepi jadang pangan. Di Bathara Kala klap sayuta apa iki dina lali yen to kasunyatan bocah kae wis kalukar sekroan dadi bocah kang suci ora disengkala apa-apa. Mula yen to iki dina Dek goblok ora gawe adem ing sakjroning wadukmu, kasunyatan kae sesarane sakjroning kokar. Di Bathara Kala klap sayuta. Ening mangerteni kanan kang kaya ngono tak jaluk kanthi alis. Ora sore. Ya iki dina aku njaluk baline Joko Dlagur kos kawe tanpa getek ciri sawiji. Yen to kasunyatan Sri ora kala klap cawita. Iki dina budi mesti wae bakal tak sembadani. Kagileg Dek. Sugih kendel bondo wani. Wae wani njaluk putramu suwe jroning Garbaku. Apa paitanmu? Upama iki dina Sri Bathara Kala Gyap Sayuta jaluki bebono, jaluki tetebusan, gandine putramu. Apa sagu menangkani enteng sangga batang bakal ngulungake anakku ana sakjroning kota. Iya, tinimbang ana utang ludreng papan kini ka ambalan pasulane wong semono kabeh seteng gembong dhewe kami jaya dadi Sri Bathara Kala Gyap Sayuta. Mangerti ya yen to kabeh urip lan patihake Gusti Kang Maha Kuwasa kowe kelawan aku mung tinitangi alam donya. Syarat sarana amrih bisa baline Joko Dlagur kos kawe tanpa getek ciri sawiji ing dunya iki ana wujud. Wis sak mestine bakal tak wujudin nangka sedako tukraping Sri Bathara Kala Gyap Sayuta. Mas Wicis Raja Brana Busana kang pating gopian bakal tak cepake uger aja njaluk tumreng lintang lawan rembu. Kagileg Ora paran rungono gobokmu lan lekno mripatmu. Aku ora njaluk Mas Wicis Raja Brana. Tumurune lintang kelawan rembulan kowe ora utawa busana sing pating gobyar kowe ora rehne aku njaluk gandine putramu raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma minangka gandine raga kekandilan nyawa sing kepanjingan sukma sing nganggo sarwa seta kang aran pitik putih siji cacahe wis sing kapisan sing kaloro beras sak pitra sak bumbune sing katelu mori putih sak dedeg sak pengawe ora iso ora sore yen kaki lege saguh mujuti panjelukane Sri Bathara Kala Gyap Sayuta putramu bakal tak lukarake dadi kasunyatan apa kang dadi panjalukmu ing donya iki ana wujud amrih bisa baline anakku bakal tetepane aturin sepuhana tanah plu Jawa kena regeme enggal utana anakku ana sakjroning Bokarpa kagileg yen mangkono panjalukanmu ora usah kesuwen saiki putramu suwe jroning Bokarpaku mundur sak jangka tampano bakal tak tampani kanthi sekali. Nini Legaya enggal tumuruna saka sanggar pamujan ya kanthi pandongamu iki dina kasunyatan aku bali lawan anakmu Joko Iki anakku Joko Dlagur kaki Legaya. Aduh aku nedo nrimo banget wektu dina iki anakmu wis panjenengan balekake ana ing pangkonku. Umpama wong atuwane mengko teka rompok kene aku karo panjenengan rak bakal napa pidana kaki. Wis dadi kasunyatan kabeh wis kajabat dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Baline anakmu senadyan to kacida dening Sri Bathara Kala Gyap Sayuta tanpa iki dina getek ciri sawiji rahayune ring wikara. Mula saka iku piye kaki? Damar mancung cinupet kang buat dening awak dhewe wae aja nganti wong tuane mangerteni kahanane. Kaki Legaya. Coba panjenengan pirsani sak njabane omah katon dampyak-dampyak saja arep ana tamu kang tumeka ning rompok kene kaki. Sajake tak sawang saka kadon popo kolis ibu. Jemare tumuju sakjroning rompok awak dhewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sajak boten pangling Bapak Kolis Ibu Jumani ing damel kageting manah kula pilih ing titikalengan punika
beto kados mekaten janjane mengko wigati punapa. Non sewu dalam talang atur Bapak Kolis, setunggal silaturahim kaping kalih badhe maringi bebungah kaki legeyek lan legeyek amargi sampun kula pentah putranipun. Oh, dados sedaya punika minangka sedekah panjenengan Bapak Kolis Ibu Jumarni tuntab kula saha sisihan kula. Awit ing dinten menika sampun kalugar Sokerto putra Pak. Pun sewu Bapak dan Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah sedekah tunggap kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lahir batin. Ikhlas, Ibu nggih ikhlas e. Nek ikhlas badhe kula tampi mugi dadosaken berkah lumeberipun rezeki panjenengan sak keluarga. Coba kae tampan ana Nuwun sewu Bapak. Sesampun panjenengan pasrah sedekah tumrap kula saha sisihan kula ingkang dan badhe ngajak kondur putra panjenengan samangke badhe dipun rambut utawi kula wentah piyambak. Ing mriku badhe nitepaken janur mateng Bapak Kolis. Kula suwun Bapak dan Ibu, janur punika samangke panjenengan dekek sangalipun batal utawi kasoranipun putra panjenengan biasanipun sare. Selaminipun sepakat dinten utawi gangsal dinten. Sak badan gangsal dinten, janur punika panjenengan larung utawi bucal wonten lepen ingkang wonten boyongipun. Supados sirep adem ayu wonten sak keluarga panjenengan kanthi pandonga Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ora ngguwak wujuding janur nanging aku ngguwak sengkalane anakku ontang anting. Kanthi jabah Gusti Kang Maha Kuwasa wilujeng slamet kalis rubeda nir ing sambi kala. Dipun Fatihah kaping 3 nggih kapara sae saged ndedonga leres dadosaken putra ingkang soreng. Ing mriki ugi sampun dados anak kula, kapara mriki samangke wonten dalem Bapak tuwin Ibu kula aturi nimbali putra panjenengan. Nggih. Ger anakku Muhammad Alvin Kurniawan Joko Blagur. Ngoten nggih. Bapak kali Ibu nggih. Samangke putra dipurui pados dalem ngoten nggih. Iki sampun punapa ing dados wigati. Ugi samangke rasukan punika Bapak dipun sarengaken anggenipun larung janur. Nggih. Ngatur kencal. Bapak kali saha Ibu Marni semoga didoro oleh yang kita sampun kasembadan dipun bungkasi kaki barokah Fatihah mungkin sampai yang ada sedia wigati kaijabah warga panjenengan tansah pinaringan keselamatan dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Innal hajati bil barokatihi Fatihah. Puraning bahargan Rasul ndherekaken kondur tumuju bidal meswang rayu nering kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini legay. Iki aku ditinggali ebor kang isine maneka warna. Coba panjenengan wedharake siji mboko siji ning papan kene kan. Wis dadi kasunyatan yen to Bapak kalisa Ibu Jumarni kae netepi adat ing tanah Jawa. Monggo ing tanah Jawa iki kebak adat budaya mengkuwer dilan samudana. Ana unen-unen yen to wong Jawa aja lali Jawane. Yen to imbor awak diwajib gemborake utawa ngandhake marang tangga teparo ana ing tlatah sambung kene yen to kasunyatan Bapak kalisa Ibu Jumarni wis nglukar Sokerto putrane. Beras kuning wujude ngening-ngeningake pikir sok kapan aku bisa ngruwat sengkalang iki dina wis kasembadan kapara kembang taman kae kasunyatan Bapak kalisa Ibu Jumarni ora lali marang kadang tuwa papat cacahe kapara-para nabi para separa wali tanah Mekah Madinah tanah Plujo abil khusus kaki dan yang idang sahih wilayah ana ing tlatah sambung dan kene tumeber ahli kubur jalar lan estri yen to ana wajib wis dadi kewajibane wong tuwa ora mung lairake maringi jeneng
ngitanake nikahake uga ngruwat sengkalane wis dadi kewajibane wong tuwa. Godhong ngalang-alang apa-apa lan godhong lemeng kuwet yen to kasunyatan Bapak Kalisa Ibu Jumarni. Wiwit awal duwe hajat lan akhir tansah nyuwun dumateng Gusti Kang Maha Kuwasa supaya ora ana alangan apa-apa kalih Srubidana ring sambikala. Sak badane duwe gawe utawa hajat kae kaluwarake kajembarake rezekine kok godhong kuwes sasmitane luweh-luweh lebih sembarangane kae. Kupat luar mujud adicara pangruwatan lah iya kang dadi sediamu bakal tak sembadani ning kasunyatan aku njaluk sabyan tunggu. Sajroning 40 Sri Bathara kala kelap saya takon jaga keselamatan daleme Bapak Kalisa Ibu Jumarni yen to nganti bebaya saka lot Bawak tak balik ing ngalor. bebaya kuwi saka wetan Bawak tak balik ing kang bakal ngeridu saka kidul Bawak tak balik ing ngidul. kang bakal tumama saka kula. Bawak tak balik ing Jejer papat kuwi adep ing ateges Sri Bathara kala kelap sayuta yen to ngisor dhuwur wis dadi pinayungan kepametane dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Raga kandilan nyawa kamandhian sekma wujuding pitik. Kuta iki dina mundur sapecak bakal tak pinanggani.